Niken Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok, si HP tok sing delay lha iki delay saiki. Wong wis rampung sik joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Ya ampun, ada Om Kuntet. Hei. Kuntet. Nduk, Nggih. pripun kabare? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Anjene cah cilik, Tat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa tadi? Oh tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Oh jam 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macet ya Iya, di apa itu di Podo Umi. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu Bangjo itu. Iya loh. lampu Bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah tadi di sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percel juga. Iya. Gimana tadi udah itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh, naik mobil Makanya macet perjalanan tadi. saya terlambat. Iya. Tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Adane terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Aku wis Gemes loh. Wajahnya gemes. Kenapa? Rene. Bocah iki gendeng sih. Gendeng piye? Harus dibawa ke lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang ini wulan, pirang-pirang ini tahun, 2 tahun toh. Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangen nih. Saking gemes. Wis berdiri. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh mbak iki namanya. Ngefans? Iya namanya Cok Percil itu ya. Iya. Apa? Ngomong tak dianting kempos we. Kok iso Salah ya? kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya Oh, ndak pantes no. Lek ya mbak mas-mase kae Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percel dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nek Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anake yo ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya kate dijelasne lah. Ora ya, usah nggak dijelasne aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi mungkin. Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tak omong. Anak sampean kan ganteng. Sampean kan ganteng. Iki lek karo adik, ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil
sampai sekarang sudah menjadi agak besar itu iki SMP sakmene lah SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. aku cilane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi yo ya ta. Yen Didusi. Iya didusi. biyen. Dicawiki lek aku Tondone apa tondone? Enggak, terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak Padahal bekas lho kuwi. Lah Tapi saking sayange mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa Nduk Nika? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1 semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua, Amin. tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Genduk nikan Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Nika ya, Sal. Iya. Gamelan apa Eh, musik? sama denganane tahu duet karo nikan ya? Iya, neng gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kae? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sama teman. Hei! Cuci. Silap. Beda, Bang. Saya enggak bisa awas aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Oke. oke. Biar oke, anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Dulu. Oh. Nek yo Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang lagi Lagu sing viral saiki apa? lho bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu apa? layar. apa? Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? TikTok, Dasi. ya. Ya Bukan nadanya Mas. Top-topan Nadanya. itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih, terus ndek C. Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Ati kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ana sing ngongkon abot sanggane. Aduh, aku angel move on. Iki loh, bocah. Nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya. Oke, Oh siap. iya, Bu iya, iya. siapa tadi Iya, iya. naik panggung mari ngene. Oh, gitu. Iki biar Siap. demikian dulu. Top-topan ya, Dek, ya? Top-topan, Dok. Oke. Yuk, top-topan masih bersama Niken Salindri. 3, 2, 1. Bersama Asta Brata. Oli. Suka. Suka-suka.
Dari gimana? rapnya itu luar biasa. Sik. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik, iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin. Nuwun sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok kita ngati iki kita. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun. Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. Iki wong apa setan? Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapa. Kowe iki sinden malah ape nyuwani lho. Aja ngowe binjai. Tanduran gedang tek. Ini wis karo omeh. Aja cecek-cecek lakono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Nganjuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasé benten, Mas. Jenengan kelasé teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Loh, kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Ala perkarane namung sepele lho. Apa? Kenapa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya enek. Kowe Kowe wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Asop, Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel apa sih? Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong dibel mobil. Lah kuwi telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang oblong. Namane. Injih dipun tepangaken nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Nggih. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki tu madosi sederek kula. Sinten? Sinten nih? Goleki dulure sampean. Nggih. Sinten? Sekolah ning kene. Dados guru. Oh, dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masalah wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Bukel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Sing ndi kok Lho. sik to ngenakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal. Nembang apa Mbak Yu sampean sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan kok. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok rumah saya koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Nggih. Pamerkan. Angsal nggih. Oh, boleh. Oleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi.
Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik? Pak Abos ya. Lah pasti bose SMA siji ki yo Pak. Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang ngono Mas aku ya. Ejal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takos. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Ah, selindro ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tindingane. susah tak dianting kempos ya kemalan karo Mas. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari selindro iki. Nah, Iya apike suarane. urung, apike. Nduk, urung, Nduk. Urung. Kuwi les geblak kake apik, urung. Mas. Iki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Apa? Katanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan antu, Mas. Anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan anak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lah sinten? Iki iki namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan putus. Oh, lho. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film layangan pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapang. Lalela. Asik. Luar biasa. Ada masukan? Gini deh ya. Nek iso tenan 1.000 Nduk. Wah, iki lho. Nerokne. Setuju. Setuju. Pokoknya iso nerokne Mas Percil. Setuju. 1.000. Wah, 1.000. Duwe mbae sangkil. Nyilih-nyilih sik karo bapak kepala sekolah. Aduh. Ngomong ngono. Oke, luar Ayo. biasa. Gampang aku ya gampang. Ah. Sik kok saya ya Nduk ya. Engko anu tak tukoni pulsa 5.000 ya. Pulsa 5.000. Piye tarine Mas Percil? Tarine. Enak luar biasa. Oke. Coba kalau yang vokal. Oke. Nadanya Bentar. Lagunya apa? lagunya apa? Pengen lagu apa? Lagunya. Oke. Lagunya pada hari ini. Urung aku. Urung. Jadi judulnya lagunya. Lagunya apa? Lagunya waktu itu ugo-ugo. Tapi Uga-uga. Coba saya ingin tahu. Ya secuplek lah, secuplek. Secuplek aja, enggak usah anu semua. Apa? Uga-uga itu pakai gamelan apa pakai musik? kalau paduan suara kan Oh, enggak pakai apa-apa ya? Oh iya, saya suara 1, kamu suara 2, Kundat suara anjing bisa ya? Bisa aja. Suara. Coba. Apa dia? Jaluk mie goreng. Engko. Nyanyi malah jaluk mie goreng bisa. Coba. Suplek. Cuplek ya, cuplek. Siti ya. di maning raino bengi angkot nyariko Teng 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 teng. Oh, coba ke dagi awak. Kutak teng tok tak tong tak tong tulu tong tak tok tulu tong tak tok ting tok tak tok ting tok tak tok entang ting tok tuk tak delok Iki kon nyanyi, Awak mesti nari, Duk. wis nyari ya, Duk ya. Ade sing tabu. Ya, tak bere. Ayo. Sing mau wae, ora apa-apa, sing mau. Tok tak tok dulu tok tak tung tok tok tak tok ting tung tak ting tung tak tok ting tok tak tok tak tak ting tok tak tok ting blak ger tok tak tok ting tok tak tok ting tok tak tok tung tung blak ger tak tok ting tok
ding ding tak ding ding tok dak ding dang tung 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 tok tung ding tok dang ding dang dang tok dang ding dang ding dang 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 ding dang dang tok dak gerok tak tok tung tok dak nani nani nano dang dang tung ger Sik to. dang dang tok ding tok tak tok ding tok tak tok ding tok tak tok mari kene mandek yo ding tok tak tung ger tok tak tok ding tok tak ding tok blak tung blak tok tak tung tung tok nano nani nano nano nani terus tak tok ding tok dang ding tak ding tak dang ding tok ding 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 tok nani nani tok dang dang tok dang nani nano nani blak tung tung blak ger nano nani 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 dang tung blak nano nani nani nano nano kowe nano-nano kancane lambene lho bosok karo Mas aku wong Luar biasa piye sing iki komentar? bingung ketute ketute kendanganmu bingung lho lah piye kendangan Banyuwangi Komentare piye? Komentare. Ternyata komentare. luar biasa tepuk tangan untuk adik-adik yang bisa di depan nanti pulsanya di belakang om di belakang ya silakan duduk kembali luar biasa wah istimewa bos Istimewa murid kene istimewa to. istimewa Nggih, Dewi saya. sama Vindi Dewi sama Vindi monggo loh apa kok iso mbok ngono nembangi sing apik nadanya dat kalau nyanyi apa dat Oh. tak nyanyi bahasa sing senengane tradisi bareng tradisi oh tradisi juga bisa ugo ada Grazaga Iya. semua A mayor iki lek cah nom-noman mesti seneng Ah ya, nyanyi. dulu ku kau benci padane kontol aku mbok keploki rumah aku ndi kundat mau tat lho tat apa iki aku ning kene golek dulu ku kau maki ku kau hina ku kau benci dulu kau injaki kok nek koyo ngono to bocah iki harga diri kurang ajar men tak sempurna akan ku buktikan apa tak buktekne kalau saya itu bisa Wah. ini guys mendahului kamu kurang ajar Lho. aku ketemu lagu ki kaya Gedem. ya udah Nyapa wis ini lagu iki ancane kisah nyataku yo Ya aja nangis to. kowe mbiyen di ngono lho Dad Ya aja nangis. kisah kisah Jajal kowe sing nyanyi aku sing puisi kowe ben iso marem atimu kisah nyataku di zaman SMP ngono ya aku kan arek endek dadi selalu dibully karo kanca-kancaku alah cebol ngono ya arep rono ngalio minggiro Kaya ngono. kowe dudu sak kelas karo aku dudu sederajat karo aku kok anake wong gak duwe ngene kowe ora duwe anak ora duwe sampai saiki kere masalah piye carane iso sukses ngono kuwi lah nyapa carane iso sukses ngono ya doa dari bapak ibu dong sudah ya lho kok wis ditungane sudah Sik bapak melarat. sudah ibu sudah kok iso kaya ngono to keluargamu ida coba dulu aku apa awakmu puisi puisi sing karo ngenes karo nangis ngono lho oke dulu ku kau maki direken apa ku kau hina aku diam saja benci aku tersisih dari teman-teman yang ada di sini dulu kau injaki aku kau injaki aku diam saja harga diri meskipun harga diriku jatuh aku tak mungkin mau mendekati kamu lagi tapi sekarang aku lawan aku pasti lawan kamu ku buktikan aku buktikan kemampuanku
Piye? berhenti. Pacarku ayu to timbangane awakmu. Akan kubuktikan. Kubuktikan. Biyen aku mbok hina tapi sekarang ndak bisa, Bro. Ku dibully. Aku dibully ndak apa-apa. Yang penting jangan membuli keluarga. Akan kubuktikan. Akan kubuktikan kemampuanku. Lawan. Akan kulawan kamu. Berhenti. Tak berhenti sampai di sini. Akan Iya tapi saya aku lawan. aku lawan nih lo. Aku berhenti. Tak berhenti. Tak berhenti. Tak berhenti di situ saja. Jarene iki kowe iki jane iso apa? Aku kisah ngeresapi tenanan iki. Mau meresapi Kuwi kisah nyata tenanan. Kisah nyata, kisah Yo, nyata. Aku jaman sak mono. Aku arek endek biyen jaman SMP nak dulu ngene iki. Wes ngalio. Ngono ya Dad. Wah, jangan dibully tok aku ngene. Tapi ya ndak apa-apa itu dulu kalau sekarang. Tapi aku diam. Diam itu dalam perjalanan untuk membuat mereka diam. Oh siap. Gitu ya. Iya. Mas Akbar. Pripun? Niki kan niki kali niki saniki. Ya. Putih yang putih niki. Yo Dik niken dulu di daun. Niken ya? Iya no. Yuk bareng-bareng masih bersama Dek Niken Salindri. Langsung spotnya yang luar biasa. Terang tak gitu ya. Heeh. Mangga. Masih ber- Niken Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok, si HP tok sing delay lha iki delay bisa iki. Wong wis rampung sik joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Iya ampun, ada Om Kuntet. Hei. Kuntet. Nduk, Nggih. pripun kabare? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Jane cah cilik, Dad. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa Oh, tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Karo Oh ome jam podo. 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macetnya Iya, di apa itu di podo umi. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu bangso itu. Iya loh. lampu bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah tadi disini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percaya juga. Iya. Gimana tadi udah itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan tadi. saya terlambat. Iya. Tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Adane terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Aku mes. Gemes loh. Mas Jana gemes. Rene, Aku Napa? gemes. Rene. Bocah iki gendeng sisi. Eh,
Gendeng piye? Harus dibawa ke lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang ini wulan, pirang-pirang ini tahun, 2 tahun toh? Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangen nih. Saking gemes. Mas percil. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh mbak iki namanya. ngefans. Iya namanya Cok Percil itu ya. Iya. Apa? Ngomong tak dianting kempos we. Apa? Kok iso Apa? Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya Aa. Oh, ndak pantes no. Lek AA ya mbak mas-mase kae AA. Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percil dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nih Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak iyo ngene iki Iya ya lho, Bos. masa ya kate dijelasne lah. Ora ya, usah nggak dijelasne aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi mungkin. Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tak omong. Anak Iki sampean kan bapak. ganteng. Sampean kan ganteng. Iki lek karo adik ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil sampai sekarang sudah menjadi agak besar. Itu. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lah awak cilane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya toh. Biyen Didusi. Biyen Iya, biyen didusi. didusi. Dicawiki lek aku Tandone apa tandone? Enggak terus Ora nek pempese tandone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak Padahal bekas lho kuwi. Lah Kan saking sayangnya mbak aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa, Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1 semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua, Amin. tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamer nih suaranya. Saya minta mohon maaf, Ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sal. Iya. Gamelan apa musik? Sama denganane tahu duet karo Niken ya? Iya, neng gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kan? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lho sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sampean teman. Hei! Silap. Beda, Bang. Saya nggak bisa awas aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Oke. oke. Biar oke. anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Oh. Nih yo. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang lagi Lagu sing viral saiki apa? lho bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu apa? layar. Apa? Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa Ya maksudnya? TikTok, Metodasi. ya. Ya Bukan nadanya Mas. Top-topan Nadanya. itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih, terus nek C. Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Ati kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ana sing ngongkon abot sanggane. Aduh, aku angel move on. Iki loh, bocah. Nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya. Oke, Oh siap. iya Bu iya. iya. siapa tadi Iya, iya. naik panggung mari ngene. Oh, gitu. Iki biar Siap. demikian dulu. Top-topan ya, Dek ya. Top-topan, Duk. Oke. Yuk, top-topan masih bersama Niken Salindri.
3, 2, 1. Bersama Asta Brata. Oli. Suka. Suka-suka.